dan dikontrol di kantor rumah surga di kantor sedoyo wawe yang jadi berpari dan dikontrol di berpari dikontrol kabulakan diri Allah subhanahu wa ta'ala dan dikontrol di sedoyo namun namun dasar pun khotaman Al-Qur'an dipun lajengaken dipunika dipun maksud nuzul doa iku kesaden amrih dalu punika kita sedaya boten saged ndadekna kawinjengan lan dados maminani roh kita sedaya yen boten wonten lawan panjenengan sedaya dalu punika boten wonten kegiatan-kegiatan kados ngeten iki. Ingkang sadèrèngipun kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa winates dumateng panjenengan sami, kula mawantun dumateng panjenengan sami amargi kekawan tenangi. Benek-benekke dalu punika piye carane sami rame kasunatan itu dipunlampahi gini-ginipun kita itu gadahi kontong itu dihapkan gadahi sedulur nanti dalam menikah ke burketak berdusetak sehukur betul ya? Mungkin-mungkin dalam menikah kita sedulur dihapkan perang-perang nanti ketika terindu lalu melampai kasunatan melampai kewajiban sholat lima waktu kemudian kami jumpakan ini pun kami wana hidup ikun itu kami jumpakan bahwa nyawon itu di kabel mata itu di kumpir roh pulang panjang sebaya dalam menikah dipun paringi dipun isi kalian keimanan dan ketakwaan dengan Allah subhanahu wa ta'ala kita boten saged lepas saking siratul mustaqim dalu menika monggo kita sami sami-sami ndongaake ewah dene jamanan kita niki tasih wonten ingkang gerak gerak jasmani utawi gerak rohani monggo dalem menika kita kirim patek eta patek kai mugi penyakit-penyakit sing sak kata-kataipun detektor pengamanan jenenge menika dalem menika kita sedaya ngepasi dipun rindani dening Allah Subhanahu wa ta'ala mugi donga kula panjenengan sedaya diberkahi. Ingkang gadahi gerah ingkang dhewek sampun sehat-sehat mugi dalem menika kita wakili kita patekai mugi saged mlampahane saged jagungan kalih tetangga mate saged kaya kados mawon menika mboten nggih mati khususan roh ingkang saged gerak mugi dipun kuwataken sungsun daging lan kulitipun saha dalem lan pikiranipun air saha getahipun dipun kuwataken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahil fatihah. Alhamdulillahi nasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kak wujudakan patekan menika
ugi setunggal-setunggal ayat ingkang kita kulinari wonten ing siang dalu sore punika sing sapa wong iku prima pancen arti jagai wonten iki kita ajeng napa-napa manfaat ing ayat insyaallah kabeh kabul tertembus wonten nggih dalu punika kita semaja eta-eta pengajian ning nggih pripun-pripun jamaah sak menehati iki nabi cocok ora kene direktur insyaallah ingkang rawuh wonten ing pripun undul sapa sedulur setunggale roh punika wonten papat nabi pun pengke mong 30 undul 50
dalam menikah oleh Dewi dikasih omah sing mewahe orang yang sing nukuli yaitu omah surgane Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedaya umat Islam menika dalem menika dipun pangapunten. Tur dikabulake iki janjine Kanjeng Rasul. Ewa dini ini pasok jantuan sakun lagi yang kuwi kami ikhlas dan sedaya dipun paringi seneng dipun paringi bangga dan jurni hati ini ku wis podo membusur soalnya membusur bener nih seneng bener sih susah nanteng gitu ini dalam dikong pas doyo dipun paringi dipun golongaken dhateng tiyang-tiyang ingkang sae, dipun golongaken tiyang-tiyang jujur, dipun golongaken ingkang ibadah kuat, dipun golongaken sing ora pindah-pindah ngoten nggih. Soale sikil punika ngeten. Nek dijrengrange niku arep mangkat nang langgar. Isin arep ora mangkat kewajiban sampai mereka makan nak dilakukan dan di pikiran itu semprot akhirnya itu John itu terus nangis tak emang gue orang di dasar itu kenal kok gue orang ini nak kon maidu itu pinter sak zaman akhir kuat mboten mikir engko akhire iki piye ora mikir mung karena akhir engko nekoki muni ora ora mikir tur wae awake dhewe niku ning sampinge niku enek gerak-gerak niku ora mikir ngertine rezeki niku wis teko dhewe ora enek dititi ya wong sing nyambut gawe sampe dhewe wani ndas dan disikin sikil dan diserap kadang wani niku buktine yo surat alam nasrok kapeng tigo itu kak wujudaken ngotami lare-lare kita ikanaos sakmono juga niliku ikun syukuri ikun hatami langsung merambah sedaya puniko boten sakit lepas dianggap-dianggap ya kita sarang-sarang kalau mau dia dipun usahakan matang keluarga besar Bapak Noni sahabat keluarga dan sedaya dipun paringi tambah iman tambah keberkahan dipun tambah ikhlas anggenipun ibadah tambah dipun kebenaran akhir dalam sahabat kobo jalur niko kita namun dungo terikian dungo buatan sakit pripon-pripon nonton gitu ini pun ikhtiar monggo kita sarang-sarang awas apa mau? Salam Nasro Salam Nasro kaping tiga terus dungo terus dipun daer nonton gitu khasiat pun insya Allah saya mau dulu kebuka hati ini binti buka hati ini saya mau menyebut sakit ibadah supaya dipun paling ibadah yang kuat saya mau menjarah ngambah sholat jarah ngambah masjid insya Allah perungu khasiat-khasiat dipun Al-Quran niko binti pun paling apa nih obat lagi paling waktu rawat terus iya di lorok di tinggi kok hakeh mau lorok di tinggi kok hakeh kok aisim ya toh ketemu nih sholah masjid salaman itu saya ini nak nih kemah deket
Nembok-nembok ning sugih meneng bae ngoten nggih. Namung bila-bila. Mugi atipun dipun paringi berkah, amin. Berkah lan dipun paringi kuwat saking rukun kados ika lan snek kita. Wonten putusan roh almarhum ingkang sampun sumaring sanggo ingkang gadahi siti menika keluargaipun Bapak Agus sahabat Ibu Suryani sahabat musola musola asmanipun sementara musola Sibah Sulimin sahabat Sibah Sulim mugiyo sedoyo menika almarhum almarhumah sedoyo sederek kita sedoyo dan menika pitados kenikmatan kubur lan pari panganuka dumateng sami kumpul. Lan sedaya menika dipun kabulaken kanthi sewu minana walamun Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.
Allahumma habibna Aisyah fi saharatil maut.
Dan